awake dhewe wis entek kae patkai. Bar iki melu ngamen karo aku ya. Oke, siap. Gas wae Kak Gokong. Aku biyen artis asline Kak Gokong tapi irungku kejeduk tembok malah payu. Tak telponke bolokku kae patkai. Menawa enek job, aku duwe kenalan jenenge Mas Nanda. Ya wis kek ndang Kak Gokong, kaet mau ra iso jajan, wetengku isine banyu tok kaya akuarium. Dasar Kak Patkai gemblung. Ya wis kek ndang Kak Gokong, kaet tak telponke dhisik, lambemu meneng aja ngoceh ae kaya manuk, kowe kan babi duduk manuk. Iya, ancene saiki aku babi. Tapi biyen aku panglima ganteng Dewa Cinta. Ngenteki rondo-rondo. Lambemu meneng aja ngoceh ae kaya gak usah gelut Kong Gokong. Guru mohon izin badhe telepon Mas Nanda. Mugi-mugi enten job kagem kula lan Patkai. Ndang ditelepon Mas Nanda menawa oleh job iso gawe nambah sangune awake dhewe. Wah, lapo iki Gokong telepon aku? Ya wes gek diangkat teleponnya DA. Gokong pasti arep enek perlu penting karo awake dhewe. Halo Kong Gokong. Halo Mas Nanda, piye kabare? Info job Mas, lagi bokek iki Mas. Wes to usung-usung kabel, siap aku. Kebeneran aku butuh gitaris 2 orang. Awakmu iso tangi-wangi aku? Siap Mas Nanda. Gas. Sesuk aku merapet Mas. Langsung ketemuan nang Bandara Jogja nggih. Oke nek ngono, tak tunggu nang Bandara Jogja langsung ya. Gitare engko tak siapno. Oke Mas Nanda, sesuk aku budal karo si Patkai, matur suwun sing akeh nggih. Sugeng dalu Mas. Kong Gokong, wes siap tampil karo aku nang Lamandau? Siap Mas Nanda, si Patkai ya wes siap. Tapi sepurane Mas, si Patkai iki badokane rada akeh. Dasar Patkai gemblung, badokan tok sing digoleki. Wes, ayo budal. Ayo, selak enggak? Ditinggal pesawat. Akhirnya sampai juga awake dhewe nang Kalimantan Tengah. Sawit tok isine nang kene. Sambut inilah NDX AKA. Selamat malam Lamandau, terima kasih sudah hadir. Kalian luar biasa. Suaranya malam ini, ayo goyang bersama NDX AKA Party.
kasih untuk kalian semua. Dan kami ucapkan terima kasih buat Sungokong dan Patkai yang telah ikut meramaikan konser pada malam hari ini. NDX AKE Familia Lamandau, kalian luar biasa. Sampai jumpa di konser berikutnya. Iki kong bayaranmu. Muga cukup gae sangu perjalananmu. Suwun yo Mas Nanda. Lemah teles sifat kae mulas-mules muga-muga dibales sing kuwasa. Padha kong. Matur nuwun juga awakmu karo Patkai wis ngiwangi aku. Sesuk nek butuh bantuan maneh aku siap bantu. Sukses untuk kita semua. Tenan matur suwun Gusti. Awake dhewe iso nggawa duit kanggo guru. Kayane iki cukup kanggo bekal 2 wulan. Aku arep tuku sego pecel 3 piring Kak Gokong, terus udute Surya sak slop. Jan nikmat mano yang kau dustakan. Kok ancene babi. Mangan tok sing mbok pikir karepmu kono, sing penting gurune dhewe iso mangan karo ngopi. Sarpat kae gemblung. Kong, Patkai, kalian wis teko rupane. Ye kerjane wingi Kong Gokong, lancar-lancar wae kan? Guru kula kalih Patkai sampun mantun nderek makarya Mas Nanda. Kula kalih Patkai nderek konser Mas Nanda wonten Lamandau. Niki Guru Arto dari hasil kula kalih Patkai, kalian wis berusaha keras golek sangune awake dhewe, mugi Gusti sing bales kebaikan kalian nggih. Sangune awake dhewe wis cukup cah. Ayo lanjut maneh perjalanan golek kitab suci. Engko istirahat maneh di angkringan karo golek kopi. Ayo budal cah. Terus suwun bolo wis nonton video Kerasakti Jawa sampai rampung, sepurane sing akeh masih banyak kekurangan dalam video ini. Sepurane ya bolo irungku kadang molah maleh, raiku barang ya gonta-ganti. Inilah proses yang akan kami perbaiki. Jangan lupa subscribe channel Movie Jahat nggih. Matur suwun.